Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Faya ibadallah usini wa iyyakum bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Kama qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad wa taqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsu ma kunta wa bi sayyatil hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Shadaqallahu wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wonten arsanipun para sepuh bin sepuh ingkang dahri bisa pinapeten para manggalane praja satriyane nagari kang pantes dihormatan Takmir Masjid Ar-Rahman ingkang kula tarini Pak Imamipun ugi Bapak Ibu jamaah maghrib saha jamaah pengaosan malam Selasa ingkang sedayanipun tansah mugi tansah binaengan rahmatan barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Uji rasa syukur monggo tansah ketraturaken kunjuk dhateng asmanipun Allah karana nikmat ingkang kuwata sanget dipun paringaken dhateng panjenengan kula satemah wonten ing kalenggan sonten menika kita tasih dipun endahaken Allah saged sareng kembal manunggal salat jamaah silaturahmi saha pengawasan kanthi pinanggih ing kasaenan sehat wal afiyat rahayu widodo tepi saking sedaya musibah lan sambikala. Mila monggo sareng-sareng kita syukuri kanthi lafaz alhamdulillahirabbil alamin. Mugi kanthi kesyukuran kita sedaya jemaah sekalian Allah kersa nambah nikmatipun dhateng kita sedaya sami rawuh. Amin ya rabbal alamin. Warane wong amin ya rabbal alamin. Suara Gus. Salawat lan salam mugi kunjuk katut dhateng junjungan kita suwi tuladan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumenger dumateng kaluwarganipun sahabat-sahabatipun sedaya pendheripun ingkang kersa derek dumateng sunah-sunahipun kanthi sae ngantos yang mulia mangke lan kita sedaya sami rawuh berharap sing ngantuk sing sing mirengke sing jagongan dhewe sing isih dolanan HP pokoke padha wae. Mugi sedaya padha taewanipun rumanipun Kanjeng Nabi kang binjang wonten ing yaumul kiamat pikantuk syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Jemaah sekalian, napa bedane majelis pengajian kalih majelis Lorenza? Mriki enten Lorenza. Gerane ning masjid lapangan yo. Dan Purwokerto niku ten pengajian ngeten iki dibatalke gara-gara nek konser Lorenza. Akeh ta iki? Ya Allah. Bedane nek majelis pengajian iku jamaahe kabeh kedoyo state. Nek perlu nek
jowo ora gelem mlebu nek ketok jane sirahe ketok. Ora gelem mlebu kayak biyo. Iya tau kuwi. Lho ngajian iki. Ya nek nyekel sate iki mergo nyuntik cek iki. Mergo nyuntik iki. Iku nek bapak apa minggu benange ta Dik. Mungkin jaya ora nyawet, ora ketane nyawet. Tapi nek Lorenza nek ngarep loro. Pengajian niku kula delok ini lho aku lekase urung. Wis hawane kok pelete wato sing sirahe ra kuat sing mripate bleret. Urung lekas kowe. Ayo bungo sing digoleki apa? Tembok nek tembok cagak. Ora. Selonjoran. Ora ora tenang wae. Ngene lho Lur. Jenengan iki cara selonjoran kabeh, gone jek selok. Jenengan ngerti Mas Lorenza ngadeg kabeh sak alun-alun iki kurang ngono lho bedane kuwi. Ayo Bu. Ora karo kondangane kondangan ngene. Kondangane sok umpah ngono tengah ambungan iki. Kenapa kok ngene kae? Ayo. Ampun. Kalau video kuwi. Tadi ora kok ngene. Video kok. Kenapa jamaah sekalian? Nek majelis Lorenza niku ngene jam 11 bengi udan ya, joget nganggo mantol kok piye. Aku yo ngumpul, kowe ternyata aku jam 11 kudu nang niku nyetati. Isin joget joget. Mantolane nek nggon udanan nyang. Lah nek pengajian udan kira-kira piye ta? Amin. Amin. Nek kaya Pak Tamir kok dikirane kok Dik, nang udan kok. Udan juga alasan dia dah. Aku yo ngumpul, aku ora tak kok. Kenapa dari pengajian kok orang ngantuk Pak? Ternyata ada dasarnya untuk disunting ini. Karena kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mastama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum illa hafathul malaika wa ghasyiyatuhum rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dzakarahumullahu fi man 'indah." Nek kaum sing kumpul-kumpul ngene iki, kon iku diwacake ayat Allah, disino ayat Allah. Pengajian illa hafatul malaika kejaba panggonan iki bakal dikopongi dening para malaikat. Dikopongi iku ora mung tok Pak dibungane kabersihan. Terus wa nazalat kalimur rahman. Allah turunkan rahmanipun. Napa wujude rahman Pak? Kasih rahman itu apa kasih sayang. Wujude kasih sayang Pak elek-eleke panjenengan saling mendoakan keselamatan. Contohnya, Assalamualaikum. Jawaban. Waalaikumsalam. Lo dengan padi gode sedaya niku sami rawuh mungkin jenengan selamat dunya sampai swarga. Jenengan berjawab waalaikumsalam. Salam ngono ya le padha kowe ya besok selamat nang dunya sampai selamat diantarkan surga. Pak, Bu, assalamualaikum niku selamat sampai surga. Kenapa? Karena dirahmati Allah. Nek ora dirahmati Allah, dungane elek. Dongo elek niku istilahnya doa laknat. Contoh. Wabrak. Untuk elek lagi. Masuk angin kowe. Aku tapes masuk angin mah itu. Serokan yo, serokan udah angin. Ini itu. Si goblok satu sudah tak gocul. Dungane Pak Kosian Pak. Kemudian Kosian lagi. Jamaah rahmatullah. Ayo. Kasih sayang, saling mendoakan keselamatan. Nomor 3 lah niki sing marake jenengan pengajian ngantuk nomor 3 iki. Wa nazalat alaihimus sakinah. Allah bakal nurunake sakinah. Sakinah kuwi bahasa Arab, basane bener kuwi sukinah. Iya nek Bu Sukinah. Sukinah itu artinya apa ayam? Tentrem, mau kuwi nek pikirane tenang, atine ayam tentrem, bawane mung. Jadi ini wajar nek jenengan pengajian kok ngantuk alhamdulillah. Jumatan yo ngono. Jumatan kan yo maghrib dikir to kuwi. Maghrib pengajian to iki Jumatan. Nek ngomong lho Bapak kira tas turu. Angel iki Jumatan, Pak. Mapat biasanya cakak itu, cakak kawan langsung ayuan langsung makan apa kira-kira?
Turu. Ora keseden-seden turu. Nggih. Kenapa? Karena Jumatan itu ya majelis dikrupa, majelis pengajian ngomone ngantuk. Oleh betul to Pak Jumatan keturun ngantuk ngorok. Oleh kepaksa nggih. Sing muni tak sing ngantuk to iki. Sing ngantuk meneng gawe. Nggih. Jamaah sekalian, nek ngantekne Jumatan kok jamaah ngantek ngorok ning arepe khotib sing salah sinten? Sing salah sinten? Sing sing ora, ya ora, sing ora iki ora tau salah. Sing salah niku khotib. Kok saged apa Ustaz? Lho Jumatan iku sing oleh mangap-mangap, sing oleh nuju-nuju iki sinten? Wong khotib ku adine ora kaya gede-gede kok. Nek gojek wong gojek gunting-gunting reto. Jenengan takmire ya ora entuk iki sing oleh wong khotib entuk. Ora mau gunting. Reto. Lho kenapa jamane ngantek do ngorok? Biasane khotib ra paham retorika tentang dakwah napa niku khususon ceramah khotbah salat Jumat. Khotbah Jumat niku Pak ora kudu setengah jam, cuma jadi setengah jam sapa. Nggih, khotbah Jumat niku cepat, tepat, pendek tapi mengena kira lumani biar ngarit meneh. Ngono lumani dhewe dong iku rasa kok kepekan. Tenanan lho. Khotbah kok bawa kitab sakmene wis rembug jamaah ketinggal turu. Oh, boleh kitab sakmene lho, Pak. Ya nek maca niku kadang-kadang ra paham diwaca. Senes nggih pira iki? Senes kok nggih piye? Nah, lha jamaah sekalian, khotbah Jumat niku tegas, Pak. Ora mangmong-mangmong lunga dhewe sumber. Tinggal pulau Gue yakin wah oh nalo. Jangan nangkep tak turu bae. Wes ngono setengah jam jamaah. Setengah jam baru kok bakat dua mau kita waktu sepindah. Males dirojak ya aja. Oh akhirnya sing turu nyambung ngipine ya. Jadi khotib niku kudu tegas, kontone. Saudara, ngono kuwi lho dadi sing arep mapani krasa. Ora kok manung-manung. Inilah jamaah sekalian. Yen dengan pengawasan kok napa menika ngantuk sebenarnya adalah hal yang wajar. Alhamdulillah. Jadi kalau betul dosa alasan sholat, kalau aku sudah ngomong, kan karena aku. Oh, Pak Tio, Pak. Dan ini konten kesal penjenengan sama konten tujuan soal ambil kepangunjuan karena aku Pak Suwaiti dikurangi soal tujuh saat barang ikut beli penjenengan sama tuh sakit itu tuh mantu. Kira ada apa, Pak? Rawani ya, masuk TV langsung. Ibu pilih wongnya sehat ya, coba yang satu mulu atau mulu teh. Oke iya. Lalu nomor sekalipun majelis mengaji wajah kalau humullah iman indah Allah pada nyebut-nyebut cinta dengan kersalahan ngaji, buatan majelisipun borong malah. Ikat jadi mau bener ini orang pernah terkenal, bukti rata terkenal apa? Nenek kematian rata terkenal ayu, si tulisannya sakwaris orang kayak rata itu, sakwaris si pakar sakwaris rata itu, terus nenek mau dibayar rata itu, ulang gitu sudah terkenal. Nah aku mungkin malah senang alhamdulillah, tapi saya terkenal ini belum, ini mau sih tahu pernah dunia pintar ulang. Fotonya cetok ya, jadi ini foto apa? Jangan kayak sih. Nah, jangan sekalian. Orang terkenal mau apa nak? Orang Pak Budaya itu Ramoni, Pak Ben itu di Pak Ben. Keren. Kita tak sibuk itu Pak. Oh, nasi mie Pak RT aja. Ini RT. Berapa? Ini berapa? Saya rambut tes. Oh, jadi oh, lo ini. RT
pakai teladan ini. Ini penting insyaallah dia mulia nabi kan syafaat kanjeng Nabi. Masya Allah. Berarti apa ngajar ini pakai kuwi. Ya ada tahu nyalok. Masya Allah. Supaya dipilih apa? Nanti kena ya. Tahun berikutnya. Dia jual pernah khairat jadi mau bener kan tulisannya kalau kayak. Dong aja kan orang. Oh jual khairat jadi mau bener. Jangan kan mau bener. Terus supaya nenek lihat jadi. Alhamdulillah. Dalam sekarang ini Yuki Pak RT itu belum terus lagi. Di zaman rahimahullah, ini pula alasan kenapa pengajar dengan tuh. Ini zaman sekarang ini udah pembukaan, jadi pembukaan setengah jam ini jadi apa? Pokoknya kan pelajar zaman rahimahullah boten keras, panjenengan kula sampun mlebet parsa enggal Masehi 2026 wis tanggal 5. Rasa bener jangan Pak. Mungkin wis perlu ya. Rasa bener. Jadi kita tahu bergantinya tahun itu secara hitungan umur kita menika tambah setahun 5 dino secara hitungane monggo kita berpikir yang jernih bahwa sesungguhnya umur kita ini malah kelong setahun 5 dino berarti sesungguhnya kita ini akan segera mendatangi yang namanya kematian. Jadi orang pantas wong Islam kemana wis tuwek ya. Kalau dino lain ulang tahun nih, ini tahun baru menuran, tahun melu koplok melu bulan. Percon kembuang api melu nyembul, trompet praktek kanting tunggal gadwar. Sing ngenteni jam 00 ngombe apa cepaki kopi, rokok, riuk-riuk, kacang godhog, jagung godhog, bakar kacang godhog. Wis pokoke ana jam 00. Nah, niki jamaah sekalian wong Islam ora kaya ngono. Karena apa? Wong dikasih kematian kok malah happy boten pantas. Bahkan dengan ulang tahun merayakan ulang tahun menika bukan budaya orang Islam. Misalnya tembak kakung yuswane 72. Ulang tahun ini nyanyi selamat ulang tahun kami ucapkan ini sing nganggo basa Indonesia. Ngono sing nganggo basa Inggris berarti. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Prok berarti boleh pitung loro. Terakhir nyawanya melu. Alhamdulillah salahe sopo. Bila jamaah sekalian, Islam tidak seperti itu. Wong akhir ndang macet kok malah bahas. Ya, tapi sekalian, oke, berarti contohnya sing nang ngarepe awake dhewe mawon. Niki wau menune nang Pak. Tahu susi. Pokoknya rek tomolan cilik luru. Ini guna aku ngene lho Pak, yakin Pak. Tahu jadi nomor iki? Tahu susi. Sok susu. Oh, sekarang Pak. Pokoknya aku yo mangan yo kan. Wis ngeten. Misalnya jenengan kurang 3 dina sedo Pak. Misalnya jenengan kurang 3 dina sedo. Terus begini perlu pengajian ini itu perlu snack ini yang berangkat setengah bulan. Ngerti nggak mantul bilokan? Bilokan behar tadi. Tidak tadi. Kalau Pak di sakit tadi, mungkin. Nama tadi, tuh bilokan sakit mantai apa ini? Itu longsor ya Pak. Jadi kan normalnya kan nggak tahu lagi. Mengarap mati kan berarti yang mikir longsor kayak aku sanggup kok. Sudah apa urung, itu saya pakai dengan berbekal apa urung kan normalnya nonton. Lah kok senang-senang ini normal orang. Ini jenenge orang. Berarti wong. Bila jamaah sekalian jadi guru laksanakan, itu berarti disebut begini. Ini madem ini sih betul. Selamat. Sangat panas. Waras. Jamaah sekalian, menawi versi Allah Subhanahu wa taala datang orang yang dicintai sehingga selalu dipantau.
Nggih wonten firmanipun Allah wonten ing surah Al-Hasyr ayatipun 12. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Nggih wong kang padha iman. Padha takwa sira marang Allah. Pak ayat menika mengingatkan kita cetha lan terwaca bahwa Allah itu dawuh wong beriman untuk bertakwa. Artinya enek wong sing iman ning urung bertakwa. Berarti tingkatane wong bertakwa mesti beriman, nek wong beriman mesti bertakwa. Lah iman iki apa? Iman itu yakin, Pak. Takwa apa? Wujudke keyakinan. Iman Pakde, mano Pakde ku jeneng iman binomo. Salat boten yo ora. Iki jenenge iman tok percaya, tok ning takwa. Yen bertakwa yo muni salat, iku sedaya pas Ramadan iki yo melu poso Ramadan, yo tilawah, maca Quran, yo sedekah, yo infak, yo melu pengat. Iya, wong iman itu kuwi. Iman kok ngomong tok ora apa-apa. Iki jenenge beryakin tok yakin. Nah, perintah Allah beriman dan bertakwa. Nempun wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Lan padha katena apa sing wis mbok lakoni kanggo akhiratmu. Kenapa Allah mengingatkan di dunia? Karena dunia niku dunia niku dunia mazra'atul akhirah. Dunia itu sawah ladang kangge akhirat. Ya jenengan duwe sawah lan ladang Pak, boten jenengan garap. Basa Inggrise diberak. Kira-kira panen apa? Sudah tenang iki. Iso sebut gajah ngono. Ora kan disebut gajah sebut gajah baku. Lho kok suket cakaran wis suket. Bilokan yo iso nggih. Ini bila jemaah sekalian, Allah itu mengingatkan di dunia dan dunia menikah hanya sementara. Istilah dunia adalah fana dan akhirat adalah abadi selama-lamanya. Bukti ya kalian. Bila jemaah rahmatullah, dua-dua nikah sedilo. Ketika para minasih Jawa, ya, wong neng alam dunia ini kaya mampir. Udah pernah mau mampir wis kaya apa sedilo? Lah kan nek kok ada iki. Ya kok bebas. Ini ngapain tadi ya? Suwe apa sedilo orang? Ora salah. Iki lagi entek kage. Sedilo apa suwe? Sedilo. Tapi sedulur ning alam donya menika bisa menentukan kebahagiaan kita nanti di akhirat utawa dadi wong sing paling wong bakal ngunduh apa sing ditandur. Nek wong ra nandur kok ngunduh jenenge nyok. Boten ta kula nek ayo nandur. Lah nandur kebencian menika jatuhipun bukan untuk orang lain, nandur kebencian itu dibawa awake dhewe. Ahsantum li anfusikum. Ya surah tu tidak becik sejati nek sira iki tidak becik kanggo awakmu dhewe kudu kanggo tanggamu dan lihat-lihat iki. Mila jamaah sekalian, Allah perintahkan kita untuk introspeksi diri. Apa sing wis mbok lakoni ing akhiratmu? Aja ngantek donya iki ngaleki sira marang Gusti Allah. Sing ngerti kan awake dhewe. Iku perintah Allah wal tanzur do gatekno apa sing ngendhek akhirat mungkin mau perintahipun menika kon didis. Pak bedane didis karo apa sing didis? Petan. Bedane didis karo petan apa? Uang kuwi yen didis berarti golek hitungane dhewe. Biasane ra kok bergolek hitungane wong. Ning wong kuwi nek petan golek hitungane wong liya, biasane hitungane dhewe pating grandel ora ngerti. Nanti itulah Indonesia. Sing nek petan ta Indonesia. Kok tahu tidak kok Belanda petan tahu nih. Nah, ya. Tadi yang tahu orang. Gula kita klipnya dulu orang Belanda petan. Tidak ada. Tidak tersedia. Nah, zaman rahimahullah. Kenapa awake dhewe kon introspeksi lho, Pak? Jenenge introspeksi iki basane organisasi adalah evaluasi utawi musyawarah kerja.
Ya jenenge organisasi kok ora tau musyawarah masjid apa Ar-Rahman. Kenapa ya amin aktif. Nanti gawanya mikir-mikir, Pak. Terus saya mikir rasa muni. Ya, jangan biasanya tujuh rapat lagi nanti. Nanti lewat 17. Kenapa ya? Ada di pesan. Siap. Silakan saya terima. Ya, ini alhamdulillah hebat. Biasanya kan yang pengajar ini pinginnya kayak koran dari rumahnya udah tahu. Dia nanti dulu saya Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim ya, Bismillahirrahmanirrahim. Oke, jamaah rahimahullah. Wong kuwi introspeksi. Nggih, introspeksi. Nek wong napa lembaga nek organisasi iku evaluasi. Nek dievaluasi niku Pak program-program kerja yang sudah berjalan apa? Sing tercapai sing endi, sing urung sing endi, sing tercapai piye carane minimal sing tetep jalan maksimal iso meningkat. Sing urung tercapai ayo di ajarkan tetep nggih. Sami kita introspeksi dumateng diri kita, menika ya harapannya dengan introspeksi itu di tahun berikutnya kita bisa menjadi lebih baik kan tetep nggih jamaah. Jamaah sekalian, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paring panandika al-kaisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Artasipun wong sing cerdas kuwi dudu sing gelare dawu. Nggih, SH, MH, S tos S S ting S S S S huruf S macam-macam BSC apa nek saya kira SKM susu kental manis aku yang mau coba susu kental manis bayar oke sarjana kesehatan masyarakat SKM susu kental manis dudu niku wong sing cerdas sing gelare akeh nek maca ra iso lah dudu wong sing cerdas menika sing botake terkancang lho Pak maksudnya wis kali makanya lar becok keprese dudu niku wong sing cerdas tapi wong cerdas dengan kanjeng Nabi mandana nafsahu wong sing selalu introspeksi menghitung oh iya aku wis tuwek aku wis tidak loro kudu solasasi. Padahal umure umat Nabi iki ora ada saka kowe nabine. Kanjeng Nabi swidak telu. Nek aku swidak loro kudu solasasi. Berarti aku nek kares lho. Piye yo? Nah, aku parane malaikat Israil piye yo? Saku kurang apa loro yo. Wis akeh loro yo. Karena tetep mestine ngono introspeksi diri. Jamaah sekalian monggo berpikir kali jernih. Betul-betul dunia niku sedolok banget. Kanjeng Nabi niku sugeng nang donya wis swidak telu tahun segone mangeling-eling. Kanjeng Nabi sedone enek 1400 tahun. Pun banter iki. Uripe mung gak telu, matine piro? 1400 tahun. 1400 tahun iku Pak, umpama jenengan magang ngentekke beras pirang ton. Tenanan niku. Urip 1400 tahun kuwi ngombe ngetekke banyu pirang tangki truk ora tangki semprot. Tangki truk kuwi tak pirang tangki. Lho selama 1400 tahun. Umpama bendina jajan cilok 2000 tok, Pak. 2000 ping 1400 tahun pirang triliun tuku. Urung liyane iki. Urung kok berpiknik ning Taman Pakujaya. Ya Allah. Ngono lho, Pak. Artinya perjalanan yang panjang banget itu Pak mesti membutuhkan bekal yang banyak. Puasa ngelangan. Yai bener niki pernah Bu biasanya ibu sing piknik ya. Bu. Jangan pernah piknik teng apa ku jenenge pantai Parangtritis. Pernah? Nah, ini ibu ini pernah bapak karuan. Bapak pernah Pak? Jadi untuk ibu ini. Oke, yang Pak, betul. Kan Parangtritis itu boleh wong bahagia Pak, ya wong seneng-seneng kan, wong happy kan, harus jadi wisata kok. Pertanyaan dulu, apakah setiap yang datang ke tempat sana
Niku wonge mesti bahagia. Dereng kan? Ya menurut kula Pak, orang yang paling bahagia neng tempat wisata kono siapapun siapa saja yang datang dengan membawa bekal yang minimal cukup maksimal murah. Ini oke. Ayo neng, kenapa saya buktekno sing mangkat dengan tanpa bekal. Sing mangkat bekal sing murah, wis ora penak iki. Terus bekal pas-pasan kan nambah oleh-oleh ra iso ya, Pak. Kadang-kadang aku tuku dapur ini mayo bros ora kelapa bros bikin sentek. Tenanan dirani nambah to, Pak. Rawani kan? Nek turah-turah. Oh, opek digo, pelem dituku, gendang dituku, sawo dituku, pokoke salak dituku. Kowe nang omah dipung tuku pohon. Apa kae sing bener nutup tok apa jenenge? Supok apa kae? Oh, yang paling itu kan rumah gosok kabeh. Ya apa? Kan dite oke, lho. Jemaah sekalian, kanggone wong sing sawet ora mesti bahagia. Laget arep nang Parangtritis, Pak. Niku ora mungkin bengi iki niat sesuk mangkat. Mungkin mboten rombongan ya. Lagi guna piknik meni rapat tengah tahun lho, Bu. Rupat repet kalau nyelengi ya, Bu ya. Wadah wis entuk to. Sitane lemong anu ya, sampeyan mobilku melu ya, Pak. Ora sido, batak dom ke meneh. Ora sido. Tenanan niku kok jenenge bersamaan kok nganggo mobil iki. Ora sido bersama lho jenenge. Tujuannya kayak bersama orang-orang pakai mobil. Halo. Aneh banget. Ya. Lah niku men diropat repet Pak setengah tahun ora arep mangkat ning endi mau? Parangtritis mangkate bar subuh mulai jam 12. Bengi wis dirasa lho niku. Niku meneh persiapane kurang Pak. Perjalanan sakmono kuwi bar subuh nyampe jam 12 bengi iso rasane kaya ning kaya nyangole. Rono rasane apa? Nah, makan kok bener kene. Bareng kali bibu karo liyane dhisik padha. Ning jenengan rasa udah. Duit ora, wedang ora, sego ora, lauk ora, snack ora, kopi ora, apa meneh wedang es teh yo ora, antimu yo ora, kresek yo ora, meneh tak diadei sarunge dhewe. Lemah, Pak. Nggih. Jadi, jenengan tindak Parangtritis ora mungkin saka bener langsung tumuju TKP. Ora mungkin mesti nganggo transit menggok mampir. Ngopo kira-kira? Guyo. Ngerti to ya? Pak, guyo kuwi nek jenenge ora nggo sangu. Bayar ora to? Bayar 2.000. Lah nek ora nggo sangu, mbok mbah ki meneh to. Batek ora? Ngerti kan Pak Dokter? Kira ngampet pipis karo ngampet ngelak luwih becik ngampet ngelak. Mengko nek pipis niku Pak bahayane iku dadi kaya ceret, gondokan apa? Metu apa nih? Pekone kaya ora to ya. Oh. Aduh, kaya karang nih Pak. Gaya nggih. Wih, akeh mangkat tok kancane pipis lega, ngono waten. Wis loko. Nggih. Terus mungkin malah mendre kok iki mabuk perjalanan. Mungkin nek mabukan Pak, buka pintune bis ora sentuh kene. Ora batimur, ora apa-apa, ora go jahe. Bener, kelakon mutar kayak kelabi. Pasti tidak gopo. Kok batas. Tekan gone Parangtritis, Pak. Wis panas jam 09.00. Ya panas. Panas betul to? Panas. Sing wis siap kuwi nggawa topi sing ombo ngono kae. Ora nggo topi. Oh, nganggo lotion anti gosok. Ibu biasa. Aku foto toilet lotion anti gosok. Jadi mulai tetep putih ya. Oke, anti gosok iki, Pak. Wis sing ora ana mata. Wis ora peci karo apa? Opinan andeng panas. Terus kono nek komprone kepayung isore kloso. Ngeyuk diaya. Bayar 15.000. Nek gune berapa 15.000. Tapi nek jajane kono ora bayar ngeyuk. Ora bibit wong bisa dibantu. Diuyak-uyak Pak. Kerasa betul iku. Kloso ngeyuk ke kaya ora oleh. Yo jenenge wis rada awat panas. Mungkin krasa lah. Gue mobil ora gowo lah. Ini wong dodol ya akeh, ini ora gowo. Kuwi kudu apa-apa wae nek tegan ini undang suwe terus lawe tak biaya. Sing penting asalku kali. Jadi para rawe nang kula, supaya bisa menikumpul insyaallah wis to. Nek ngono bahan, biane asalku dari wong sabar.
melu adus ning laut gitu, Pak. Aduh, kuwi wancane adus, kan nek adus bayar piro 5.000. Nek pipis tok kok. Lha mau pipis ora iso, itu juga ge meneh. Ana ya adus blung-blung nek berdibute. Kok luwe ra wani mangan jane kok kewok dodol gane ora gowo duit obat mangan pasir putih. Pertama seret kombene apa banyu laut tambah garing rasakno. Seret. Ora iso. Halo. Wes rampung sing adus berkemas-kemas pindah wayang mulih pampir ning Mario. Kira-kira apa nek mlebu jajane apa pegang? Kok buntu ta? Lha dia ora go sangu, ha? Aku nyawang wong juga dong yo mesake. Kuwi mau wis berkali-kali Pak nampet apa kuwi mau. Batak ping 8 bisa. Mulai jam 12 pagi, akhirnya kok mantap pipi pada 10 liter. Gusti ya Allah. Inilah zaman mula. Jadi perjalanan yang panjang itu butuh bekal yang banyak. Bila mau kita persiapkan. Nah, jemaah sekalian, beruntung sekali. Penjenengan kula tasih diberi Allah nikmat yang luar biasa. Jenenge nikmat umur panjang. Kenapa? Tidak setiap orang hari ini hidup, Pak. Ya Allah, sapa kula ngarepan kula pas niku malam tahun baru. Biasanya ya urip kok dengarek sih goro ya. Goro. Malam tahun baru kurang normal ya. Meninggal itu. Goro. Biasanya ya ora. Nyareng ngono. Kula di ben pas kae ngisine. Aku di pojokane, Pak. Enggak ada job. Mulai nih God, kulon bantu carian iku yo ngono. Anu maita gede kubah. Gede dikubah kaya wetel. Coba dicuceni. Lo mangkat nek lebet abang, mulai ya gede dicuceni. Mantap dulu. Apa lah yo yo. Nah, itu kan sing aku loro parah. Ya kok sing putri niku guru lagi diangkat apa bakal bibit diangkat dadi nomor ASN. Kok meninggal pecok ke ayu to. Namane man. Lu kok itu kan ayu. Oh, pedus itu ayu. Aku pedus lanang. Tenanan niku ya Allah meninggal, Pak. Kurang ada tahun baru sendi. Sampai hari ini juga nih Kak kematian. Atau kula meninggal ning parit ora konangan. Ya Allah. Nenek mleh nglakor, Pak. Untuk ditakoni mati ya. Astagfirullah. Niku jadi kenapa banyak kematian mendadak, Pak? Karena kematian itu tidak ada informasi. Nono nenek kita, Pak RT raro, Pak dari kapan mati raro. Tenanan. Jadi informasi cukup. Mulanya dengan kematian tidak ada informasi, banyak namanya kematian mendadak. Ada itu sing kakek tamping mati ning galengan, terus lakor mati yo pas motor. Toko kula blempring mati cocok blempring. Tenanan niku, Pak. Toko tulo ya nek matar. Iku wae tak ditake. Nek ngono ape tambah meneh, Pak. Nek lagi mati, Pak. Tenanan lagi perang to iki hadra ingkang Gustitur. Kasiring samirono Kenapa dalan niku nekat ngejob? Mergone nanti arep mati. Coba kejar mati, Pak. Yakin dibatalke. Lho, Pak, dalan kok dalan mboten kersa dalan iki eling ngerti ya. Pas tanggal iki aku mati jam 10. Jadi dalanku ora tutup lho, Le. Oh, malah bukan aku gak bisa lihat ya. Gede kan ngerti lho, kok kuwi mati tetep dalan apa ya. Ya ra betul dari 20 mangas iki. Iki sing nek normal nek begitu gowo tapi daerahnya pulsane ya. Mana bikinnya ora enek. Ya wis iki opo. Iki apa enek. Niki jenenge
suwe dak tapi banyu bening. Iki biasane gua kesurupan. Kesurupan kan boleh banyu bening. Gitu Pak. Ini prayoga. Iya itu alasan. Kesehatan. Aduh nih. Ini. Tekan di bawah. Nah, jemaah sekalian, muhasabah kita karena segera mendadak kematian kita muhasabah. Muhasabah dumateng mawon Bapak sekalian. Kita bisa menikah. Yang pertama, muhasabah dumateng diri kita piyambak. Aku ini ibadah terus bener belum. Dan seluruh rangkaian ibadah niku Pak, gumantung wonten salatipun. Dudu ning kajine ping 18. Wajib ping 18 nek salate jamaah mulai trimo mana ya. Niku wis kajiman bener. Senang Pak. Karena kan Nabi itu awal lama yuhasabu bil abdi yaumil qiyamati min amali salatuhu fa in salu kasalu kasakamalu wa in fasada sa'iru amalu. Misalnya dunia kiamat itu kabeh amat ditanggung Gusti Allah. Lan pertama kali ditanggung adalah tentang salatnya. Salatnya nek becik kabeh awal besok becik nek salate rusak kula amale kabeh melu. Nah, kula pakaan kebaikan kita di hadapan Allah adalah salat kita. Apa tuh Bapak? Oke? Ngeten, nek wong mulya ning ngersane piyai bener iki beda meneh. Wong mulya ning bener kuwi siji, Pak Lurah. Loro yo sak sore pengursa komandone. Terus Pak Guru. Terus sing dipangkat Elbi. Terus Posugih. Terus ketua RW, ketua RT wis kuwi tok. Biane wong cilik. Cirine apa? Nek nang gawe mesti among aduh, kamu kan Pak Lurah Isa. Gitu Pak. Dan kok marah-marah, bagene apa Isa? Isa. Terus oke. Megang ini apa kene ini? Emitan pelajaran. Kan? Pelajaran. Wedang. Liyane nek sing kok keren kok. Li apa Pak? Jayeng. Sing anu meneh biasane Arkir. Arkir itu wong marah. Wong marah dene kata sehat kok. Tapi untuk menunjukkan keimanan mereka di sisi Allah, pasang tamu, ya, miring adzan. Nah, sapa di antara mereka yang nek miring adzan gak tidak masjid. Apakah Pak Lurah dhisik? Apa sing Pak Guru sing ngomong tamu, Pak RT, Pak RW, utawa tukang parkir sing bisa sing bingung ya. Tukang parkir. Kira-kira tukang parkir. Dialah yang mungkin di sisi Allah yang paling mulia. Ngono. Wayane lagune kok lagune ngene iki. Repoten garap sawah, salate sakwaya-waya. Apa meneh yen pinuju panen, salate wis ora open. Repote dadi lurah, salate sakwaya-waya. Apa meneh yen pinuju rapat, salate wis mesti repote yen among tamu, arep salat ora wani. Apa meneh yen bisane teko, arep salat malah ora sida. Nek ngono kuwi sing penake Ustaz. Penake yen dadi Ustaz, salate ora tau telat. Apa meneh yen ngisi walimah, salate mesti ini sih mana-mana kok. Kamu udah mana-mana bro. Jangan ngomong kok. Udah sih mana-mana betul. Nah, terus lagi dumata diri sendiri. Intinya sholat adik becek borong. Kalau tadi becek, jamaah seru naik mas. Orang mau sholat jamaah 5 waktu rakaat. Ojo lali sholat sunnah rakaat. Kalau tinggal ini ki wau sing sholat sunnah rakaat arang-arang. Langsung bibir-bibir. Pak Imam itu sholat aku bibir. Wah, coba ceritani Pak. Sholat awake dhewe 5 waktu niku ora mungkin sempurna cara testing bijine rene sing 1. Ya mungkin paling tok 70 pindah, rene sing 30 tok. Sholat karo dolanan sajadah ya.
Ini upalane salat itu betul kebakar. Nah, untuk memenuhi karena kebaikan kita di sholat kita, Pak, yang sholat sing wajib iki growo, ayo dikebaki kanthi sholat sunnah. Ampun nyepelke sholat sunnah rakaat. Bagus sekalian jenengan pengen badan. Jenengan kuwi jek sugeng nek bener kene jek iso pektek, jek iso ramong tamu, jek iso isa-isa. Mau ya, iso parkir. Tapi jenengan kuwi wis diomane surga, pengen badan. Tenang. Kerja korora tenan. Nek tenang gampang, kanjeng Nabi ngendika, sapa wae jaga salat rawatib 12 rakaat, mula pokoke mau bakal dibangunake Allah omah ning surga. Padahal wong iki jenenge ning bener. Ora ya. Napa niku? Yaitu ketika kita menjaga 12 rawatib niku 12 kuwi 6 malam hari, 6 di siang hari. Sing malam hari itu pas maghrib loro. Iki kok loro kan? Lah kok badhe isya ya. Terus nurunkas sak durunge subuh jenenge salat fajr. Jadi salat fajr itu bukan salat yang berdiri sendiri, tapi salat rawatib yang mengiringi salat subuh. Nanti dibagi. Jadi bukan berdiri, berarti lo salat tahajud terus witir. Nah, witir sak durunge ada cukup. Salatu khairun min sak durunge itu prokot salat fajr salah. Jadi salat fajr itu pengamalannya setelah adzan subuh sebelum ditegakkan salat subuh. Paham ya? Nah niku 6 ndak. Awalnya yang 6 niku dhuwur tok dikupengi 6. Berarti sak durunge dhuwur 4, bar dhuwur loro. Papat niku loro. Paham ya? Kira-kira Pak, sesuatu yang berada di surga koyo ora sing gampang. Niku lak sing jenenge gedang wong pakai omong gampang sing dapat. Mulane teman sekalian nek jangan saged, oh insyaallah nggih, arep cimbine bener wis duwe kapling nggih, omah sak pekarange ning surga. Nek pengin mama nggih ngono wae, ora maksa. Seneng Pak RT. Ayo maksa. Mangkat dhewe. Itu teman sekalian introspeksi diri datang diri kita piyambak. Terus takutnya jelas ya Pak, lagi ya kok wis. Hah? Terus. Tak cepetke. Muhasabah dumateng amanah yang dipikirkan Allah pada kita. Amanah itu biasanya minimal ini Pak RT. Pak RT itu dari BLT jenis apa wae, kuwi kudu tepat sasaran. Ojo kok pengen waris RT kabeh itu. Atau gede, ya. Kere yo nek ra mampu waris RT ora itu. Iki jenenge bahaya. Tapi nek jenengan pas tepat sasaran Pak, insyaallah benjing untuk yang mulia benar bagian kantor syafaat yang pitulungan nalika betul-betul pitulungan kejadian oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena termasuk al-imamun itu lho Pak RT. Insyaallah dengan amanah Nabi Muhammad sudah dikirimkan. Nomor kalian dengan sebagai Bapak tungguin Pak dengan dua kewajiban beri nafkah anak dan istri. Saya ini diintrospeksi koreksi kira-kira hasilnya kerja wih halal urung nggih. Karena poinnya saya ini berburu Pak, burunya aneh-aneh. Berburu korban. Ulo piton, terus juga cari biawak gitu. Ketiga kewan ini halal apa haram? Haram. Jadi saya ini jenengan barang ulo piton berdiri saru gitu. Payu 3 juta tapi jajan mie ayam buat anak bojo barang. Kuwi padha karo mangan iwak piton. Ya iya wong hasil penjualan ini kenapa? Ulo piton ulo bali mau. Jadi nggih. Dia berbusik mulai iwak. Oke. Terus sebagai kepala rumah tangga, Bapak-bapak jenengan dari kewajiban menyelamatkan keluarga Anda dari panasnya api tak kaya jenenganku angkusaku barikum. Nah, wong aku demen jaga diri mulan keluarga sapa panase geni neraka. Piye carane dididik agama sing bener, dididik ibadah sing bener. Nek ra iso, jenenge ra iso, kongkon sing iso. Carane piye? Lombok TPA, lomboke pondok Mas, santren ning yo aja lali. Jenenge apa kae? Oh, Jer Basuki mawa. Iya. Ngono ra kok. Nek tak bayar to paling jenengan kan ustadae ikhlas. Pernah dengan ngerti ustadzah bawa aku ikhlas. Kurang satu. Kesih ora ketemu. Kesih. Lah yo nek rasa yo kan satu lho. Para bupanglan ora. Pokoke ngono kuwi. Nek ra iso dhewe ora kok kok kali
bengkok ora iso kok. Berarti kok masih iso, ngono ya aja nani iki mau lho. Kan nyelake, dulu nyelake anakmu lho, ngajari anak saya yang mau. Iki ngono kowe. Kudu saling pengertian. Ya, terus muka sahabat dumateng lingkungan, Pak. Awake iki ora iso urip dhewe ketika para winasis kita ini makhluk iya sing ra enek wong kok iso urip dhewe. Ayo sapa sing iso urip dhewe bener kita. Nek pengen ngerti wong kaya ora enek lin. Jenengan ngomong aku urip dhewe rasa. Urip dhewe nganggo sarung iki mangsamu. Sarung iki sing gawe sapa? Sarung niku ora kok ngerti dadi sarung lho. Nek sarung niku bane kapas apa duduk jadi kapas. Ora. Kapas niku pertama kali butuh apa lahan. Ya lahan tetep dipaculi ngiling-ngiling lho, Pak. Kalau aku pengen banyu, disiangi, disemproti, dikai bibit, ayo pengen gaya kae. Pirang urung muah iki lho, wis bingunge mau pirang-pirang. Aku nek wis dipanen jumlah kuning open kae to. Iku dipinta dadi benang, disenut dadi kain jadi intinya awake dhewe iso urip. Maka mesti apalagi kita hidup berwarga negara ya mesti ngene karo tonggo. Sudahkah kita baik dengan tetangga? Ane Nabi ini kok ora bakal mlebu surga sing tanggane ora aman saka kejahatane. Kejahatan bisa dua, dari lisan kita atau dari perbuatan kita. Contoh dari lisan, nek nek tonggo. Dino diserteni dipisu-pisui ini menyakiti dengan lisan. Ya nek menyakiti dirasani sing banter iku ngrasani nek tanggane kabeh krungu. Jenenge apa ya kuwi? Perbuatan, Pak. Perbuatan kadang-kadang kita tidak sadar tapi menyakiti tetangga. Contoh lah. Jenengan omahe di dalan. Ana dalan. Petang dino udan. Lah hari kelima panas, Pak. Panas sing kono meme buan petang dino. Petang bah. Sing kidul duwe sampah. Ono meme buan sing kidul dalan ngobong. Sampah petang dino teles apa langsung ngono. Ora mungkin mesti nganggo kemen dan kene aman angine mlakune. Angin ora ketambang. Lah iki menyakiti tetangga aja Mas kalian. Ngono lho. Ning tanggamu iki wong apian sing kok dadi meneng bayar, tapi ning omah kerasani karo bojone. Mas, oh bener iki. Perasaan. Tahu. Tahu loh. Bener tahu. Ora mungkin, Pak, ora mungkin tangga muni ngarepe ra mungkin, tapi bahasa itu menyakiti negara, Pak. Jadi kita lahirke, Pak, ini wis ra mungkin wis pernah. Kulo iki arep ngobong sampah pas ngono kuwi ngomong karo Dede, kulo aja ngobong sampah itu De, ya ning kosone ya aku bangun garing sik. Iku sing mau apik to ngono. Nek tanggamu nek sampean itu duren tanggamu ya ora. Ojo ngomong kayak ambune kok. Ojo iki masak kon duwe sing ringan tangga. Tangga diterima. Buka iki ndak ora enak apa. Iki gaman kleter. Usar nek. Ora sing mantol, Pak. Dadi ngantuk amis-amis. Terakhir jamaah pokoknya terakhir. Hak sama muslim kita hidupkan. Yang bener nih Pak, hak sesama muslim dilakukan. Yakin bener nih banyak Pak. Nenek orang yakin mesti koyo bulan. Pertama, setiap muslim ketemu Pak saling ulul salam. Assalamualaikum. Dijawab Waalaikumsalam. Betul apa tak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, rame. Orang mau kuburan. Nenek boleh patok. Nenek Mbak Kakung, yang jalan. Nenek bocah cewek cadaran. Ya, jenis sopan kok. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sopan dong. Anu putrane si A. Oh iya bener bapakmu soleh kan dong. Soleh kan dong. Ayam. Nenek bilang. Supaya kuburan. Nomor loro, nek diundang mangkat to. Ya, nomor 3 nek jane nasihat, kayak nasihat sing bener aja dijlobroke. Nek wae kok muni alhamdulillah, jawaban ya kamu. Nek masih tahu ngono, jawaban. Ora usah dijawab soalnya tahu. Malah tahu punah digoreng data malah kesuwen. Nah, iki. Terus nek lara diti Pak RT, niki enten sing pilihan loro itu betul. So dene iki Pak RT. Tak critani kuwi kok kasus rene menamu. Dadi ngen kuwi toko kula, loro itu 3 dina Pak, meninggal dunia. Kuwi ada wong cilik sing penasaran wong cilik. Ora peh loro itu
rasane? Setengah. Bukan surat tak gulung kuning coba. Contoh-contoh tembok. Bojo ada ayo Mas nyambut dokter gigi. Cabut bebas. Tok ambulan nomor 12. Nggih, Bu niki kok dari pagi jabut nek anu dari mari. Kira mulai kawani sacarukan tetep rumari ya. Dua di keluar terus bingung tiga tuh. Iya, sing menaskan ada wong kire. Dene mungkin PRT program nek wong kire nek ora tuh iki. Terakhir nek sedo di ayat Pak sedo minimal guna ayat opo kuwi kudu omah. Rasa jadi kudu nek ora kudu omah minimal jangan keluar rumah Pak. Karena itu bisa menjadi kado terbaik untuk si mayit. Pak di sini doa jenazah apa doa mayit itu. Wabeh doa kebaikan untuk si mayit. Si mayit itu suweneng tak nek di salate itu suruh jalan. Timbane bawani masak. Bentok. Tenang. Wes tenang. Rasa ngamplok aku. Nek ana ngamplok. Sing di mayit lagi si rasa. Kenapa Pak? Jenengan layak jalan TikTok pahalanya 1 kilo. Pinten itu 1 kilo? 1 kilo itu sebesar gunung Uhud. Pahalanya lho, nyelak kita ayo rek. Bermenu imame mano ora kasebut sujud rukuk kok. Lha kok maning apa? Mayite dosane akeh rasa rukuk yo ora kang sujud. Ngadep kok tang apa kae takbir. Nggih, sak gunung Uhud kuwi gunung Uhud itu dawane 7 kilo. Munggahe 1.050 meter. Gede ya. Nek jenengan ngenten kuburan pahala 2 kali gunung Uhud. Nah, makanya cuma sekalian sudah kita di masyarakat menjadi orang yang bermanfaat karena sebagai manusia adalah orang yang bermanfaat untuk orang lain. Khairunas anfa'uhum linnas. Sebagai manusia adalah yang bermanfaat untuk orang lain. Makanya semangat mungkin jemaah sekalian kanji kita tutup sendiri Jumatang sebagai di tahun 2026 kita menjadi seorang muslim yang lebih baik. Amin ya rabbal alamin. Terakhir penutupan dari waktu ini kita sampai dengan siapa ya. Ini kami ditutup kisah dari Sabi Kolot, untuk dari urusan ikut, untuk dari kecil melancar kata barokah, untuk paling lebih sakit nama dewa ramah, untuk berikut dari saya soleha, tapi untuk dunia mungkin akan sama-sama bersuara doa amin ya amin. Robbana taqabbal minna innaka antal samiul alim innaka antal rahim. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mungkin Allah siapa kita amin ya amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.